Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Liridha ilahi wa li syafa'ati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa li karamati illa yaumil qiyamah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, imamil muttaqin sayyidil gharil muhajjalin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Sallallahu alaihi walidina wal auladina wa jiranina wa masaihina wa man asala wa asahum wa kulladana bida'il khair wa ziyarah. Assalamualaikum ya salatul anbiya wal mursalin. Qadhu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sarang la haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri. Amin. Amin. Donga nggih. Astane ngangkat kok ngacung. Lolong. Niki lambang nyuwun Bapak Ibu nggih. Mangke rampung donga langsung usahaken rai ngoten nggih. Teng pundi Bu? Rai. Ning rai niki ya Mbak nggih. Amun raine sebelah. Gangga ijabah Allahumma amin. Rabbi shrah li sadri. Amin. Wa yassir li amri. Amin. Wa bidadan min lisani. Amin. Yafqahu qawli. Amin. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa baligna Ramadana. Amin. Amma ba'd. Hadratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para kiai ingkang rawuh lenggah wonten majelis dalu niki. Rawuh lenggah kula panjenengan sami sesarengan pilenggah wonten mriki. Lenggah kula jenengan dika tansah pikantuk berkah Gusti Allahumma. Daya para rawuh, para sepuh dalah kasepuhan ingkang musepuhaken rawuh nindaken dawuh ninggalaken ewuh rawuh ndadosaken tuwuh iman takani dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ninggahipun mateng pangemban dalah pangembaning praja kangayaming para kawula. Munggah kula panjenengan sedaya rawuh wonten majelis dalu menika kagolong warga masyarakat ingkang sae. Amin. Amin. Muga-muga sae amin. Sae akhlakipun, sae kerukunanipun, sae keturunanipun, sae rezekinipun, sae ibadahipun, sae sedayanipun. Amin. Allahumma amin. Amin ya rabbal. Sedaya para pilenggah jamaah pengosan Rajabiyah kang kula teng rawuh kathah alhamdulillah. Teng mriki sareng lenggah kagunge ngagem kopiah, estrine ngagem makromah, lenggah betah istiqomah dilalah lolong Karanganyar mboten kundur pikantuk lan berkah kita sing kundur rezeki tambah, pegawai negeri ya gaji itu pedagang bagine kathah, petani ini panen melimpah, panen durian regane munggah murah. Lolong alayum malah murah, rezekine kata halal tur barokah. Iso kanthi sarana ibadah, biaya ngaji lan sekolah, TPK lan madrasah, syukur mangke sowan Mekah Madinah, kundur dadi haji lan hajah, isi pira duwite kena nggo dandani omah bocah. Wong lolong umai penting, bocah penting, bocah soleh lan solehah ahli ibadah. Alhamdulillah. Panitia beserta warga masyarakat lolong ingkang menika kesempatan dari nimbali kula senam bentara muga lenggah kula jenengan nika sedaya fasilah kita sak sepikane ridho bejo mulya donya bincang pinanggih swarga. Alhamdulillah. Muslimin muslimat
muta'alimin muta'alimat qaidin qaidat nahdiin nahdiat ansor wal fatayat sahabat ansor yang bersatu padu bahu membahu di tersengaja acara kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan kita bersama dengan ridha dari Allah Subhanahu Tambiawara pada jera mohon kota mendelkangi kulon dan jangka pia di carawan kesempatan dalam menikah muka dari tipun bagi sakit kalau kena nikah di saya ini di paripurna muka-muka manfaati Allahumma. Juga tidak lupa yang terakhir adalah jurusan sistem yang dari tadi tidak pernah dihormati padahal tukang son makan dingin beli kari. Kasihan deh kalau manggu di salon kalau mixer halah ngalamat. Para tahu dihormati. Tapi kalau niku paling seneng menghormati tukang son bro. Karena apa? Tanpa son sistem walaupun meriah acara bagaimanapun tidak akan bisa langsung. Tidak akan lanjut. Ya sekarang penyong pun si ceramah nyong. Saya nyekel mekian nyong kenapa nggih? Langsung lanjut sekarang penyong orang terima ceramah deweknya. Makanya Bapak Ibu Anda tolong tepuk tangan dulu buat tukang sonnya. Nah, jadi yang penting tukang son kan ditepuk tangani ngoten nggih. Sing penting ditepuk tangani ora usah diamplopi. Nah, ora butuh butuh tenang bro, semangat. Alhamdulillah. Bila monggo pinanggih saya menika kita awali syukur datang Gusti Kang Luhur lan waket pinanggih kanthi jinipun Allah Subhanahu wa taala. Kita waket pinanggih kanthi boten pambangan sak tunggal menapa syukur kita dherekaken kanthi kalimat tahmid bilisan alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi syukur kita niki muga nikmat ingkang kathah dipun tambah kalih Allah Subhanahu wa taala. Muga niki sing rawuh ahli masyarakat Lolong Karang anyar kagolong tiang-tiang sing ahli syukur swarga. Ora tau gathuk rika ya. Wong syukur insyaallah uripe tenang. Sekarang pinyong tenang tentrem apik. Kecewa dia. Wong jenenge nafsu kan karepe sing enak lan kepenak gila mengki. Lagi sing rawuh ya suwe diambil syukur. Ayo padha iso ngedokaken antara atine kali nafsune, Pak. Pak. Salam. Bu. Ibu. Ibu. Dalem, Pak. Ngoten. Nah ditimbali ditambah Pak nggih. Ibu-ibu ulangi sekali lagi. Bapak-bapak mirangaken Bu. Nah, kan mesra. Yang mriki ngoten Bu. Nah ditimbali bapak ngoten dalam Pak ngoten nganti kepengin wong yang mau krungu lagi jeko teng mriko Pak ana sing diundang bapake Bu apa wong yang guyu nang kene nyong paham raine sumpah yakin ora tau menawarani kudung Bu wong jenenge nafsu kan karepe sing enak lan kepenak lan contohnya Pak orang nyambut gawe ya karepe sing duwite anak angger akeh urung mesti gila bagi tapi angger anak mesti anak ora akeh udah disyukuri muga tambah alhamdulillah. Lah niki Lolong arahnya niki kinten-kinten zaman niki pun makmur apa dereng Bapak Ibu pun makmur dereng pun makmur jalan pun aspal listrik wis pating pencer gila bagi nggih teng mriki lenggah mawon diparingi sugatan kalih panitia nggih sedaya nampi boten wujude seneng alayo senek wujude seneng wong oleh senek ngoten niku lho bombong alhamdulillah nggih mboten seneke isi napa niku tahu isi napa boten nabi berkah alhamdulillah. Dan ini zaman niki muga-muga niki ahli masyarakat Lolong termasuk tiang ahli syukur ahli tafakur rezekine semu lur anak bojo gampang diatur sajateng Lolong Karanganyar Pekalongan dahare nempur ora bapak
Sing penting jenengan isi golongan makmur. Ingat Bapak Ibu kan juga umur semakin undur, uban tidak terasa semakin tabur kok tambah. Ngono kuwi kan gak nambah or tekan rampung tetep malah tambah. Dalane apa mau ditambah maning lho. Sing ahli syukur, ahli tafakur, rezekine semu lor, anak bojo gampang diatur, umur kita semakin undur, uban semakin bertabur, wis tuanane gari kukur nang dhuwur kasur, maring kamar mandi karepe ditatur. Ora bisa mandur. Lekut tanda jenengan membel buku kubur pada Rasul Kiai Gus. Tenggo tafakur alhamdulillah. Allahumma rono syukur ditambah muga-muga syukure kon syukur gampil. Jangan gampang nggih. Nuwun sewu izin matur Pak Kades, Pak perangkat desa niki wargane jenengan piantun lolong, piantun ageng-ageng nggih. Wonge gede-gede nggih. Ora usah basa karo wong cilik. Kulo cilik Bu. Pantes kula mlampah saking mriko-mriko kali banser kali panitia. Ono sing ngrasani kula teng mriko. Wong iku kudune seragam gawe. Nyong paham raine sumpah yakin. Nyong gimlaku kan ngomong iki ini cilik. Kula cilik Bu. Berarti kula lenggah mboten ketinggal Bu. Ibu-ibu cobi sing seragam niku kudune termasuk sing mriko sing mboten seragam Bu. Setujune ibu-ibu kula jaga apa ngadeg Bu. Ibu-ibu jaga apa ngadeg? Sing kompak jaga apa ngadeg? Oh, ibu-ibu seneng sing tapi ngadeg terus lempo. Tetepanan jekong nggih Bu nggih. Nggih mboten. Kanggo berkah alhamdulillah. Zaman makmur uga napa rezeki semulur anak bojo gampang diatur. Allahumma Lah yo padha sing syukur uga ditambah nikmati kalih Allah Subhanahu wa taala. Shalawat salam kunjung ajaran dalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hingga muga bijang kita kagolong ewone bahkan jutaan manusia sing bijang pikatuk sahabatipun Kanjeng Nabi. Salate mangga Bapak Ibu ahli jamaah warga masyarakat Lolong Karanganyar, ayo bareng-bareng sregep maca sholawat esuk sore awan dua lanang wetan lor ngisor gede saya Bapak Ibu warga masyarakat sedaya nek badhe matur cilik tolong mirsani kula nggih. Mirsani kula nggih Pak nggih. Kesane jelas nggih. Jelas ngece. Bu, wis kelalen. Muga-muga seneng dalam Pak maca esuk sore awan beng Bu. Wong wadon kudune pancen dirayu meneh semangat ka. Wong ayu. Kelepek-kelepek. Wong wadon dirayu terus leleng mbok. Wong ayu lan wong bagus sing sregengan. Dialog temu ya. Ikhlas mboten? Nyaut nggih. Masih semangat? Masih semangat? Mana suaramu? Kayak nang alas. Kayak beru. Ngono jawab, ini suaraku masa. Awas mani umaning lho. Mana suaramu? Ini suaraku. Mana semangatmu? Ini semangatku. Mana tertawamu? Hehe. Orasi dulu, lolong semangat nggih. Wong ayu lan wong bagus
sing sregep ngaji. Jawa Bu, mikir Bu. Jawa. Ngaji ku marake tentreme ngati. Wong ngaji dosane bakal tingapurani. Allahumma amin. Wong ngaji berkah Gusti ditambahi. Kalih mapan mados panggenan sing iyup nggih. Nggih. Lanjut. Lanjut. Terus. Terus. Tarik sis. Semongko. Sholawat. Semongko. Lolong. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Selawat nggih nggih. Ayo bareng-bareng. Nabi sallallahu Muhammad. Mugi wasai selawat kita menyampaikan syafaat tentang yaumul kiamat sehingga jadi Muhammad selamat dunia dan akhirat. Dunia dan akhirat. Muga-muga niki ahli masyarakat lolong sregep maca masuk jamiah sintuturul bareng-bareng muga dipasilah kita selamat pikantos syafaat saking dunia akhirat. Insyaallah kita kagolong tiang-tiang sing pikantos nikmat. Alhamdulillah. Allahumma mundur Bang. Mundur sini. Yes. Semangat bae ora apa-apa, udan ora apa-apa. Alhamdulillah. Lanjut. Lanjut. Terus. Muga-muga berkah. Alhamdulillah. Lah supaya niki ahli masyarakat lolong rutin mau selawat siji, ayo syarate pada nek wong salat maca wong salat maca yang maca selawat durung mesti teng lolong wonten sing maca selawat ora salat wonten tiyang rawuh ngajeng apa wingking lanang apa wadon ngisor apa dhuwur sing jaga apa ngadeg berarti kula Bu dan iki wong maca salat berarti kudu sing angel muga-muga wasilah kita senapa lenggah karena apa ahli salat insyaallah padha sregep maca selawat. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jenengan iki agamane napa? Nabine Muhammad. Ya seneng. Cinta. Mantap. Rindu enggak? Mau ketemu? Coba saya tanya ya. Dijawab. Cinta siapa? Para cinta bojone wong. Cinta Nabi Muhammad sallallahu. Malah cinta bojone wong. Rindu siapa? Rindu Nabi Muhammad sallallahu. Mudah cintanya dunia kita dibalaskan oleh baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita jadi orang-orang tanpa mahabbah kalih kanjeng Nabi. Kalih kanjeng napa meniki kesempatan warga masyarakat lolong awal pengawasan pengatan Isra wal Mi'raj kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memberikan kalimat Isra ada dua makna, ada makna umum, ada makna khusus. Secara bahasa istilah etimologi dan terminologi. Makna umum maknane Isra niku maknane tindak dalu utawane mlaku beng. Tindak dalu utawane mlaku beng.
asal mlakune bengi niku jenengane is. Asal mlakune bengi. Mbok mlaku ngetan, mbok mlaku mula. Mbok mlaku ngalor, mbok mlaku itu. Mbok mlaku munggah, mbok mlaku. Asal mlakune bengi jenengane is. Asal mlakune bengi. Halo. Halo. Hai. Kalau saya halus itu hai. Halo. Hai. Halo. Ah, kamu ronsen ya? Apakah kamu terpesona dengan ketampananku? Ulangi. Halo. Hai. Hai. Halo. Halo. Hai. Hai. Halo. Bingung kan? Hai. Hai. Bu. Bu. Nek Israel Kanjeng Nabi diatur kali Allah Subhanahu wa taala khusus bedal dalu, khusus tanggal 17, khusus bulan Rojab Ramadan. Rojab huruf itu jim ba sareng. Jim ba. Ro niku nedhake rahmati Gusti. Lha niki warga masyarakat Lolong Selegat mriki muga termasuk tiang-tiang sing dadi kantor rahmati Allah Subhanahu wa taala. Ngertos rahmat, Pak? Ngertos. Mau nanti kepanggih. Teng pundi? Anak. Teng pundi? Hah? Teng alas. Rahmat niku ya rahmat. Rahmat itu adalah kasih sayangnya Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita selama ini mendapat kasih sayangnya Allah Subhanahu, bisa soal kasih sayang sama dengan cinta itu ada beberapa level yang paling bawah adalah mahabbah. Cintanya itu karena sesuatu, cinta karena sesuatu, contohnya bapak seneng karo ibune mergane ibune muni ayu wis enom. Ayu mau blong baduke menong bokonge metong anak ngomong. Angger lagi mlaku kang buri disawang pati pitip patina dalit tulit dalena ketantung plak kebul prawan kendang megal mikul gojang ajang batok prawan lem reson bebek yen dodok. Bu ayu esih nek wis tuwa kempong mulai sing ayu aja pada ayo ngadolu es tuamu kempong perat orang wis ora Pak Bu aja dumeh ayu banjur do kemayu aja dumeh ayu banjur do kemayu ening tuwa mune kembang berot ora payu ening tuwa mune kembang berot ora payu salli wa sallim Jawa semangat mboten Bu? Kademen mboten? Lanjut apa bubar? Anda bubar. Terus. Terima kasih. Semangat. Muga-muga niki kita kantor rahmati Gusti. Cintanya akan sesuatu, makanya mudah cinta kita akan bertambah dan semakin bertambah. Orang yang krono ayune wong wat sebaliknya ibune seneng karo bapake mergane bapake duwite. Oh banyak wong lolong matre. Ada uang abang disayang, gak ada uang malah abang tidur di kandang. Abangnya kayak cempe. Bu, ada dolar, abang tidur di kamar, gak ada dolar malah tidur di latar. Kasihan abangnya. Eman gitu nggih. Eman nggih. Orang yang lagi anya yang membawa tekan lawas, alhamdulillah.
Alhamdulillah. Jadi wong rumah tangga ya kadang-kadang anak bunga, anak su, anak kurang, anak le, saling melengkap, saling melengkap. Kira-kira ada orang anu jangan bisa ngomong karo sing lanang. Terkadang kau lembut, terkadang kau kasar, membuat aku bertanya siapa kau. Coba deh lolong artis kafe. Semangat alhamdulillah. Tetap apa? Tetap apa? Cintanya akan bertambah dan walaupun susah senang bisa bersama, saling melengkapi satu sama lain. Insyaallah rumah tangga akan sakinah, mawaddah, warahmah. Alhamdulillah. Allahumma amin. Sini kalau dosa dosane para kaulane dan iki muga kiri menusa ing alam dunya kabeh dosa mula pada sing rumasa aja rumasa bisa ning bisa ngrumang kabeh menusa teng alam dunya duwe do sing lanang duwe dosa, sing wadon duwe dosa, sing tuan duwe dosa, sing enom duwe dosa, mantune duwe dosa, mertuane duwe dosa, RT-ne duwe dosa, RW-ne duwe dosa, kaduse duwe dosa, carike duwe dosa. Ora wani. Santrine kiyaine kok bisa kompak temen ngambutan maksudnya jenengan kiai sing pundi ya kan kiai kathah ora mirsani kula wanine karo wong cilik ya karo kiai gedhe rawan kira wong cilik kompak pancen kendele karo wong cilik. Para bapak mangga sepuasnya ibu. Bu, yang penting ada puas ya bu ya. Ibu puas nggak? Puas nggak? Anda puas? Anda puas? Saya lemas. Ora lemes kangen di wong dinyak konsumen akeh ora lemes. Sabar, alhamdulillah. Allahumma yang ngoten iki muga kita sing rawuh napa zat napa isajar masa lho dosa ayo pada njaluk nang dari iki digelarke pengawasan pengetan wonten sejangka dengan di ngapura dosane 100 sabun sejangka dosa 100 sejangka dosa 100 rong jangka 200 telung jangka 4 jangka 5 jangka 500 tunggale ditung dewek duwe jatah dewek-dewek ya. Ora usah batir kon ngitung-ngitung nah. Bu. Bapak rontok dosane nggih. Seneng mboten? Mula senajan jawah lenggah istiqomah betah alhamdulillah. Kundur dosane di ngapura Allahumma amin. Kita pasrah menambah lillah ngoten iki ndonga bareng-bareng muga-muga donga dijabah alhamdulillah. Niki majelis Kanjeng Nabi nggih ndonga insyaallah dongane manjur. Sing penting dongane mantep. Oke. Sekarepe nyong. Sing ceramah nyong. Ora terima ceramah dereknya. No. Alhamdulillah. Donga nggih mboten kudu Arab Bapak Ibu. Donga Jawa mboten ora nggih. Daripada niki jenengan sing rawuh kon donga Arab ora muni. Donga Jawa malah mudeng kayak malah mumet. Dungarian purun Jawa napa Jawa mawon nggih kesane nyambung nggih mungkin disolawati berkah muga-muga jabah Allahumma rezekine kathah halal barokah dan salah hal ibadah Allahumma sareng nggih Allahumma berkah ono luberono beras akeh duit akeh anak akeh bojo bojo soleh aja tilusin nang panggung iki tukang nasarna mudhun mana bojo awas bojo akeh maning lho semangat Bu semangat nggih yo muga-muga mangke paring terang Allahumma berkah ono luberon
soleh soleha podo sregep ning ibadah Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin adada ma ilmina isolatan daimatan bidawami mulki ilahi sholatan daimatan bidawami mulki ilahi Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli alaihi. Muga jenenge kata barokah ketemu selesai doa ahli ngibad wong doa atine bu di bocah soleh ora bocah salah bocah soleh ora bocah sal bocah soleh diperintah ora bantah ibadah istiqomah wong doa atine bu tapi nek bocah sal lah diperintah bantah kon ibadah wek teng lolong deka boten kami kata hidayah alhamdulillah Allahumma seneng boten bu dan iki muga lenggah jalan kuntur di ngapura dosane alhamdulillah Mbak niku ndodoke kebagusane Gusti Allah bagus kalau saya munampun barang sing apik sing bagus sing bakal ditambah kalih Allah Subhanahu inna Allah la yaqbalu thayyibun ilal thayyib sademene Gusti Allah bagus saya mulayu pada gawe sing apik sing muga ditambah kalih Allah Subhanahu Wa ta'ala. ngomong bulan roh iki bulan sing mulya mugi Allah Subhanahu Wa ta'ala. dan jangan umpamane kok sedekah siji bisa tekan tikel 700 Pak Salam. Bu jangan bingi kok umpamane urun roti siji nggo rajaban padahal roti petung 700 seneng mboten Bu jenengan kok urunan 1000 dadi 700 sing urunan 10.000 dadi petung kathah mboten dari kuba kuntur saking masjid niki muga napa lagi mangke wonten perubahane dan janda lenggah kabeh katu hidayah hadir binallah hidayah saking Allah Subhanahu Wa ta'ala. dadi mi'raj niku napa Isra niku maknane tindak dalu ing tindak ikan jalebi diatur kalih Allah Subhanahu khusus wedalin dalu khusus tanggal 17 khusus bulan Rajab wondene mi'raj niku makna ada dua makna juga makna umum dan makna khusus secara umum maknane mi'raj niku maknane secara umum mi'raj niku maknane munggah beng Pak Salam. mi'raj niku secara umum maknane munggah beng mun ate munggah bengi munggah ngendi Niki. iya asal munggah bengi jenengane mi'raj tak munggah dek munggah dhuwur munggah kursi munggah kasur asal munggah bengi jenengane halo asal munggah beng jenengane paham asal munggah beng nek mandikan Nabi diatur kali Allah Subhanahu wa taala khusus medan dalu khusus tanggal 17 khusus bulan Roh kandhapi ambi dawuh wahyu perintah saking pentingnya salat kenapa termasuk berarti sirai ibadah ini kenapa termasuk salat bulan besok ditakon pertama kali bulan Januari kita memberikan sing bakal dihisab adalah salat apa ora ora ditakoni kok ganteng apa ayu kok gede apa Cilik. ora wong cilik ora susah Pak ora takoni malaikat sing nyek iki wong lolong wong malaikat berat takon sing penting asal salate kuat muga napa selamat dunya lan menungso ora didaya napa-napa kejawi saking injilipun Allah Subhanahu mula tajabat sakati kalimat la haula wala quwata illa billahil aliyil sing ngajine arang-arang mertandani imane sing salate kadang-kadang besok mati kecemplung lumbange sapa cemplung jurang neraka naudzubillah min sing salate sing ngajine arang-arang mertandani imane sing salate kadang-kadang besok mati kecemplung naudzubillah min
Berkudara jenenge wayang Gadot kanca bisa mabur ayo kanca padha sembayang kanggo sanguning alam kubur salatu salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin billah bi ahlil badariyah Muhammad mula sayang pentingnya sholat muga niki termasuk lolong masjidnya digawe gedhong magrong lampu listrik pating pencer keramike kinclong sing adan ngorongo ora krungu sambung corong nggih ning kadang nganti saya ora ana berarti kosong plong isine bangkong oh masjid 500 juta kalau kepada bank padahal masya Allah muadzime nyekelimik adan suarane banter udah mesti bagus yang penting banter nggih kira-kira masjid mriki sing adan nom napa tua biasanya merana-merana anggar masjid siki biasanya merana-merana anggar ora bocah cilik ya wong tua kadang-kadang ya bocah cilik iki lipit kuplukan kayak anaknya Sarno ini kelimek adan Allah Akbar Allah Akbar ayo sholat bar adan malah terus pelayon alayo pelayon masa iya anggota putune ya kakine sing mangkat kakine Allah Akbar leren watuk alah sing dhuwur watuk sing ngisor prot padahal masjidnya gedong magrong lu suarane banter alhamdulillah Allahumma nyekel mik adan suarane nom banter semangat alhamdulillah lu dasarnya pemudaan nyekel mik suarane ban kayak suaranya Yanto anak Yanto orang bapak contoh apik to anggar contohnya orang wani Yanto adan nggih suaranya banter kayak langsung di lagu kepenak nggih jajan enggak nih Yanto adan ora di lagu nang kopi nyengkal bro lah wong adan kok ora dilaku Allah Akbar balang ngomong Yanto tapi lagu kan juga diatur nggih ora diwe Yanto gaul adan sekepenake masa diwe gaul adan lagune koplo adan Yanto lagune koplo hayala sholat hayya ala banter alhamdulillah suarane banter semangat ngoyok tapi niki jujur nggih pengumuman warga masyarakat Lolong Karanganyar kula tak nyuwun pirsa nggih jawab jujur nggih adan moni karo HP moni sing doyong adane apa HP-ne wis seneng pak berangkat yang mriki jujur pisan maneh senajan ancur nggih adan muni karo HP muni sing doyok adane apa HP-ne adan kalah karo angger adan jere
biasa. Kira nggih, lah mau si yanto adzan. Allahu Akbar, Allahu Akbar biasa. Ada bene yanto adzan. Engko anggar sore ya parno. Biasa, ora terus ngoyong, tapi anggar HP muni langsung golek ngalor, ngidul, ngetan, merana, montang, mobat, mondar, guling, koming, jungkir, ora ketemu jengkol. Atine lara ora ketemu tuh HP ini anggar adzan lah ngoten niku sapa ana adzan yo adzan muga besok bakal mencorong praine padang kaya lintang. Allahumma amin. Allahumma malaikat takon menungso apa udu menungso jangan menungso pundi wah kula menungso lolong malaikat kowe sepadang kaya mau mencorong praine padang dia kaya lintang apa paling gawe teng bumi lolong menungsa ngaten kula malaikat kula nonton ing bumi lolong karangan kula mireng adzan kula gegancangan nyambut gawe kula tinggal kaya adzan alhamdulillah. Allahumma nyambut gawe leren ngoyok adzan ayo ada rumah bisa insyaallah kula bisa rumasa nih insyaallah ibadah di saya ini ditambahi sabedinane alhamdulillah kelingan jenengan urip bakale kabeh bakale mati sing lanang sing wadon kakine ninine ramane biyunge RT-ne RW-ne kaduse kaure tarike rawani santrine kiyaine sedo kiai mati nek kiai ageng sedo kiai cilik panen remuk nang kene nyong ngerti ora mangkat cuma yakin kabeh pun nabi jatah ayo napa apa kesempatan ayo kadang ngitung-ngitung amal nggih hitung nggih hitung bareng-bareng nggih urip iki aja mikir bondo dunya pikiran saiki umurmu wis piro hari mone Allah temen hitung-hitung sepiro ngamalmu saiki apa kira wis cukup kanggo sangu mati pun cukup napa dereng mulai dihitung bareng-bareng nggih lanjut terus dihitung bareng-bareng nggih muga keberkah Allah mah ayo bareng tuh hitung sepiro ngamalmu saiki apa kira wis cukup kanggo sangu mati menawa wis mati ra bakal bisa bali mulo sangu kudu disiapno saiki bareng
keliru tapi jujur jenengan Bu. Bu, ngamal kali ngomel kata pundi? Pisan maning ngamal kali ngomel kata pundi? Oh, berarti mangke kudu saya mriki ngamal ditambah ngomel dikurangi nggih. Wong wadon ketolong ngomel pak lho angel mandeg moni-moni ranana lerene esuk moni awan moni sore tenang dapur tenang sumur tenang kasur moni terus tapi moni sae nggih karo wong lanang lembah mana sumados sak tata jenenge jenengan iku jauh-jauh salehah karo wong lanang lembah mana diperintah ora mban karo wong lanang terima syukur diwehi ditampani ora diwehi aja bingung nyong pisan maning wong wadon syukur terima nggih diwehi ditampani ora diwehi wis bodohan jenengan sepenting jalukane ora padha ngebot karo wong orang ngebot karo wong ayo ngapur asane wong lanang nggih hidup wong lanang hidup wong lanang hidup wong lanang nyong ya lanang cilik paha Bu nyong cilik kaya lanang jenenge wong lanang niku masyaallah nyambut gawe esuk kadang-kadang diwangi merantau merana mrenik merantau merana mrenik ora oleh duit merana nganti tahunan nggih Sumatera Kalimantan Palem bahkan luar Jawa Kalimantan luar negeri luar Jawa gimana demi apa demi keluar direwangi kontrak macul panas kepanasan kudan nganti gigir bengkong melong kayak coro demi apa demi nyai betul wong lanang masyaallah repot ya repot wong wadon ya wong lanang repot wong wadon jangan repot betul Bu ya repot dadi wong wadon dina mengi nang ngarep pawon pengen plesir ora kelakon dina mengi anak bapak jaluk pangkon oh sing lanang ya repot pagi repot mboten repot dadi wong lanang dina mengisi golek uang ra peduli panas lan udan mondar mandir kaya wong edan pancen kurang ajar wong wadon wis ora usah dikurangi duit Pak wong lanang orang pokoke wong edan gara-gara nikah direwangi remek-remek malah kaya wong edan Bu wong wadon sikit sedados masyaallah ora njaluk duit ya ora njaluk duit tapi napa modele COD sing guyu lelet pengalaman kali lah ngerti kurir mes tekak lu nggak sing wadon barang dibayar nembe Bali Pak anak kurir iya dibayar ya Bali anane kremake wong lanang tok pan go tukur kok ora sedau sing lanang gara-gara bayar CO Bu pengalaman yang ora manggil pengalaman agi curhat semangat alhamdulillah nyari kayu barang-barang ayo didadani buka dari dolang gani kita ngaji bisa udah bikin berkah Gusti alhamdulillah Allahumma ahli syukur
tafakur. Alhamdulillah. Sang so dangu sang so dalu sang so saya sang soyo ngantuk. Titiwanti sampun jam 11 kunjul gangsal menit jam 10 jam jenengan jam pinten? Jam pinten? Jam pinten? Oh, jam bodol. Untung kula mboten jam piyambak Pak RT, Pak RW mboten ngapusi kali wargane jenengan. Jam mati gawane ngaji. Ngapusi kiai kuala trika. Goro. Dari zaman goro-goro kaya manusa padha durga ge dosa kadang ora krasa. Nggih lho nggih. Munggah kula jenengan kok sing dalu tanpi katur ida bejo mulya dunya biang pirang nggih swarga. Alhamdulillah. Allahumma amin. Ngerti yo sifat manungsa. Bu. Pak, kinten-kinten ngantuk nggih kali lendian sari mboten apa nggih? Mengke jenengan sari sedaya turu kabeh akhirnya ngomong dewek kaya wong. Tapi semuanya wong edan. Berarti kiai ini anak kiai edan. Santrine koclok. Santrine koclok. Kiai edan. Waras alhamdulillah. Ya nggih. Ngerti yo sifat pangeran kang wis nyipta gumelaring bumi langit. Bumi lan langit Gusti kang mur bedi-bedi kang nyipta ana ning bumi kare langit. Uga surya semangat nyaut ge inten kita bersake semeneh jangan mengo isen-isene jagat kang supaya menungso gelem syukur marang Gusti Kang Maha Luhur. Allahumma amin. Allahumma monggo dinati kali lenggah muga ngebantu hidayah. Sripat masyarakat lorong Karanganyar Podo lenggah senajan ke Jawa kan istiqomah.
Seno undang opo ibu Kunti tali proto ibuku awake dhewe diakri marang masyarakat tolong karangannya sing onake pengajian pengenai Islam dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tondo warga masyarakat lolong ada iman takwa karo Gusti kang urip mati. Muga bisa tambah iman, tambah sing ibadah. Tapi kantuk berkah Gusti. Warga masyarakat lolong wis turu ya seno apa ndang ibu kutu tali proto akeh dhewe ayo dhewe muga warga masyarakat ing bumi lolong karanganyar padha didadi ana wong-wong sing padha takwa lan imane ditambah karo Gusti Kang Maha Kuwasa sing wingi-wingi ibadah sedo rasa-rasa sedo awang-awangan muga ngerti suara iso dadi wong sedo ibadah kanthi istiqomah. Apa maneh iki dialakno pengajian kanthi digelar wayang wajibe padha wayang wajibe padha sembahyang. Wah-waning tiyang muga-muga wawa sing do apik-apik muga-muga iso padha eling marang Gustine kang murip mati. Ya seno ayo disuwuna bareng-bareng ora cah kesuwen iki wis jam 11 punjul seperpapat. Nek pengen bu oleh padha ngantuk padha bali dhewe-dhewe mengko aku ngomong dhewe kaya wong ora waras. Bu. Moyo seno disuwuna muga-muga pisunan iki iso dadi pisunan kang sae. Ayo padha bareng nyuwun marang Gusti Kang Hadi ora jagat. Ayo Ibu. Aku yo pamit Ibu, aku tak suwun muga-muga aku ayo arep golek golo sing owane lebih lolong iso padha kang ilang ibadah. Amit Kanjeng Ibu. Yo seno, ayo sing hati-hati, muga-muga dadi berkah.
dek. Warga masyarakat endi? Warga masyarakat endi? Wah, lolong. Walah iki malah ana pengajian panas bun-bunanku. Dadak pengajian dalang ora mudhun-mudhun. Oh, dalang cilik. Gedhen wayang. Ora katon. Lolong. Wah, aku panas bumbunanku. Sapa ki gara-garane sing anak pengajian? Ora rampung. Oh, tak obrak-abrik. Leren. Wah, dadi balaku wong lolong. Ayo neng gone dadi balaku barang kapenak. Oh, aku golek bolo sing akeh-akeh. Oh. Tak krungak-krungakno saka kaduan suarane sengak sapa kowe nang ngene. Para setakon aku lagi golek bolo ning bumi lolong. Sapa sing gelem dadi balaku bareng kepenak? Uripe bakal mulya. Oh, apa-apa wis ana. Ora manggal wis padha diwenehi karo kabeh kabeh. Wong-wong lolong urip wis padha sejahtera. Ibadah istiqomah nyambut gawe ya imbang karo termasuk ibadah. Masane nyambut gawe masing ibadah yang ibadah. Pemerah arep diganggu. Diajak bawa sing padha goyang rasanane mung goek mriki senengane alam donya sing sementara. Oke aku arep golek sakake. Oh, nek kowe arep ngeyel golek bola ning bumi lolong aku sing latih aku sing dadi napa? Aku ki ning bumi lolong kene. Nek kowe ora mundur bakal tak jek glumnamu tak pancal janggamu. Mulai pinggir saka lolong. Wah, ora bakal minggir. Mulai balas sakake. Ora minggir pancal. Minggir. Minggir. Minggir.
kapokno tengah rolas wis ngelak kaboten wayang wis kapok iya aku kapok tobat wis aku tobat aja bareng-bareng ayu gegajangan karo warga masyarakat lolong padha ngibadah kanthi istiqomah muga-muga wis dadi barokah alhamdulillah Allahumma muga-muga wong lolong padha masyarakat disyukur ditapakur disumrai sobandan sapa do angel diatur alhamdulillah Allahumma amin ya robbal napa malih kula jenengan kula mlebet ing bulan Rajab iki ayo padha ngarono ngamal senajan sunat iki iso dadi napa lan gandeng wong sing padha urip ing alam donya Allahumma alhamdulillah mula jumuduling gara-gara setengah rolas ono kawan Semar Garek Wetulan Bagong medal ayo muga iso padha eling angger eling padha bali maneh bareng-bareng eling-eling ayo matas ayo dados Sabtu ridho mel la ilaha illallah la ilaha illallah muga ayo do zikir jaming mondar mandi nuruti nusuling pikir apa pada kuatir bakal ngadep mungkar angkin nek mondar mandir akhirnya kaya wong gak waras alhamdulillah Allahumma mula nganti utama zikir afdhalul zikir fa'lam anahu la ilaha illallah. Dan iki mumpung bulan Rajab ayo padha ngatano siji kon padha napa sunat puasa bulan Rajab. Muga kanthi dasar sedina
bisa muga dadi pinjuk pikantuk Bengawan Solo. Bengawan Solo. Bengawan Rojab, Bengawan Solo. Sing manis sing ngungkuli madu, putuhe ngungkuli. Putih ngungkuli. Apa? Tisu. Susu. Alhamdulillah. Allahumma. Dan iki nalikane wonten bulan Rajab Kanjeng Nabi nate tidak diajakal sobat-sobat. Tindak-tindak di tengah jemaah baroh Kanjeng Nabi langsung mlebet nggih baroh teng berikut donga. Donga ngatos dangu bareng donga itu niki terus napa medal saking makbaroh tanglet kali sobat-sobat. Sobat. Ayo jawab, sobat. Sobat wis ngantuk. Kowe ngerti ora soban? Ing alam besok nggih Kanjeng Rasul kalih Gusti ning alam besok. Aku mau ndonga soban. Bab iki ahli kubur sing nang alam kubur kabeh sisa nek bulan Rajab. Aku ndonga supaya apa dikurangi siksane ning alamku. Wong besok niki nek umpamane kula jenenge ora duwe ngamal bakal siksa kalih napa teng sing alam kubur kok diparingi padang alam kubur dikurangi siksane tetep iman Islami. Alhamdulillah. Allahumma nang jero kuburane umpamane jerit-jerit kelaranan disiksa napa ning alam dunya kakean adanya cuma suara rintihan suara tangisan insan yang berdosa. Alam kubur karena akeh ngamali tinggal Rajab niki terus senajan seumpamane termasuk siji padha puasa bulan roh puasa sun bulan roh nek kanggo wong wadon-wadon Bu umpamane jenengan pengen puasa sunat bulan Rajab sing diutang sarutangi dhisik iki potongane sana sing diutang sarutangi pun dereng sing nom-nom kan biasane nggih anggar sebulan ya prei seminggu nggih ora puasa ora salat ora ngapa-ngapa nggih ora puasa ora salat ora ngapa-ngapa prei seminggu nggih Bu lah umpamane jenengan sing diutang puasa Ramadan uga pengen puasa sunat bulan Rajab napa jenengan nyarutang puasa Ramadan dinati hormat puasa bulan Rajab muga puasane Ramadan ya lunas puasane Rajab muga oleh ganjaran. Alhamdulillah berarti dua dalam satu dua dalam satu seneng mboten Bu mula wong wadon arep golek ganjaran paling gampang Bu jenengan karo wong lanang iman insyaallah uripe berkah. Lha karo wong lanang iman mboten Bu? Iman mboten? Wong wadon-wadon tiyang lolong jujur. Jenengan karo wong lanang iman mboten? Jujur. Mboten ngapusi. Tok takon sing lanang. Pak.
jujur jenengan wong lanang pun ate digetak wong wadon apa dereng? Sering. Ya. Iman aparane wis ora percaya blas nyong. Wong wadon orang kana ora Kene. digawe ora kalau pas ora dikarena beulu ndajakan moni-moni bae ora larane Bu. Bu, esan iki mboten nggih. Gonggon napa termasuk wadon sing salehah. Insyaallah uripe ora gampang meri karo tangga men uripe tenang. Anak tangga tuku alas aja lara panas. Tanggane tuku lemari es malah jengking stres. Tanggane tuku motor lambene njok. Tanggane tuku parabola malah tuku paramek. Mumet Bu, bangun jujur alhamdulillah. Insyaallah sumados catoto ahli syukur nyuwun bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ij'alni syakura. Allahumma ij'alni syakura. Waj'alni sabura. Waj'alni sabura. Waj'alni nura. Waj'alni nura. Waj'alni Waj'alni ibadika sholihin. ibadika sholihin. Waj'alni Waj'alni bi ummati Muhammadin ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam al-muttaqin. Sareng Bismillahirrahmanirrahim. Pun rampung. Cerdas kula seneng tiyang mriki. Pun ngapalnya langsung rampung nggih. Alhamdulillah. Bu, neng bulan Rajab dikatakan maca selawat. Ujude selawat pripun bareng-bareng Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli wa sallim Sayyidina Sayyidina Muhammadin Muhammadin abdika abdika wa nabiyyika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi. nabiyil ummi. Allahumma sholli wa sallim ala Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Sayyidina Muhammadin Muhammadin abdika abdika wa nabiyyika wa nabiyyika wa rasulika wa rasulika nabiyil ummi. nabiyil ummi. Niki diwaos saben majelis katahe ping 70. Muga-muga jenengan fadilahe di ngapura dosa sing 70 ta. Dosa sing 70 ta. Muga-muga dosane di ngapura kalih Allah Subhanahu wa taala. Niki muga diwasila kita lenggah sahabat masih mumpung ana kesempatan kita sing mendaki bulan Rajab niki ayo setiap hari ayo padha ngadah nama selawat niki muga-muga di ngapura dosa sing 70 tahun. Allahumma syukur jangan satu sih insya Allah berkah kita kagum dari selamat dunia akhirate. Alhamdulillah. Zaman lahir zaman idan sing ora idan ora apa malah waras. Bulan iki geganti ayo subhanahu wa ta'ala setan ndang eling kundur kula jenengan dengan dewi Allah Subhanahu wa ta'ala. Walladzina idza fa'alu fahisatan aw dzalamu fastaghfiru dzunubihim. Lan wong sing padha mlebu bareng menggawe setan pirang-pirang pernah ning kadang ora krasa ora nyana jumlane sabedina nambah do. Dan iki mangga sing nambah dosa gancang eling wong wulan Rajab iki ayo do bareng-bareng jaluk alias pada eling pada top toban niku napa Pak? Apa Bu? Tobat niku ya tobat kan dari awal katanya jelas tabak ya tubuh ada yang udah roja'a yang jingu yang isi mazharnya adalah taubatan mananya pulang kembali kita pulang kembali ke perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana gampangane cara basangin kula bi'aba al-ili tobat maknane tobat maknane dan ini sedaya jamaah pun pengen tobat napa dereng? Izin matur Pak Perangkat niki tiang mriki perjumah wontenaken pengosan mboten sami purun tobat. Tobat mundur teng dawuh Gusti Allah. Sing wingi-wingi ana adan ora ngoyok adan lho bareng sikis tobat ana adan ngoyok ada nyambut gawene ler. Wis ana adan lere nyambut gawe ngoyok adan gene masjid alhamdulillah. Wau kula matur sapa adan ngoyok adan mencorong besok padang lainnya kaya lintang alhamdulillah. Sing ana dari jero masjid besok bareng mencorong padang kaya bulan Allah mah. Bulan iki mun pitados Pak jenenge mriki lolong nggih Bu nggih. Ana wong adan sunan jero mes. Ana wong adan nang jero mes. Sing adan
Sing ora adol ora ngerti nggih. Ana sing adol lan dremes, sing tapi ada ngoyok alhamdulillah. Wis ana adzan mau yang to adzan. Ya agi ngarit-arite buang. Agi macul pacule buang. Agi jangan-jangane buang. Gendong bocah-bocahe buang. Alah nangis guys. Ora kon bengi bocah Bu, tapi lere nyambut. Wong bocah nangis wis kon meneng malah dibuangi. Bu. Bu. Jangan anggap putrane rewel jadi sentika, jadi gebuga, jadi teboki nggih. Dibobok, digendong, dikudang. Wong bocah nangis malah diteboki. Meneng pok. Ya malah tambah seru. Dibobok nggih, digendong, dikudang sing apik Bu. Wong adane ngundang bocah ya jenengan salah. Wong ngundang bocah ning nong ning gumi wak ayam segajaku ora doyan. Ya ora doyan temenan. Doyane spaghetti hambarke fried chicken dimane chicken malah chicken tir. Karo wong tua wani diperintah ban. Kalau pakli mendelik karo pakdi gumedhe karo bapak malah getak. Bu, dibopong, digendong, digudang sing apik nggih. Kawit cilik dilatih mangkat ngaji, mangkat sekolah, mangkat seneng mboten Bu? Bocah cilik jejer malah morak-marik. Bocah cilik jejer sandangane resik tumindake resik sandangane resik tumindake resik sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim mulane putra-putri jenengan iso mangkat sekolah sering ngaji disangoni ngel. Darane ngel bukan mergane angel nek durung ketemu. Supaya ketemu digolet esuk, sore, awan, Wengi, prana, rene, ngalor, kidul, ngetan, kulon, montang, anting, mobat, kapir, mondar, guling, jungkir, jungkir walik. Semangat golek ngel. Bareng-bareng gua ngel mulai manfaat dunia lan kalau wong tua insyaallah dari saya niki terus selama zaman akhir zaman edan sing ora edan ora apa-apa malah waras. Gila bagi waras niki do lega pikadu hidayah hadir minallah hidayah sing Allah subhanahu wa ta'ala. Putra sing padha gelem ngaji ndonga wong tua sing pun sedo ditinggalno muga putra ditinggalno dadi ngerti agama sedo ditungakno kita sing pun sedo muga iso minggah swarga. Alhamdulillah. Allahumma amin. Kirang kali dene kula matur kulatur muga saged pinanggih kalih wonten ing cariyos wonten gelombang kaboten sami nggih. Niki pun meh jam 12 kirang sepersekawan jam kula. Berarti kula matur meh 2 jam nggih. Nggih. Pak. Meh jam. Izin matur panitia kula biasanya teng pundi-pundi mung sejam. Lah niki teng jenengan meh 2 jam. Ya panitia ngerti dewek. Hah? Dereng nyung gawa jam kok dak pusi. Alhamdulillah. Allahumma gila banggi. Ayo bareng-bareng kita nyuwun kalih Allah subhanahu wa ta'ala. Muga lenggah kita niki ayo geganten padha ndandani ati ngaji ngatur jiwa, ngaji ndandani ati. Muga ati niki sing do lenggah mriki siji pikantuk rahmati Gusti. Sing nomor 2 napa pikantuk sakinatul qalbi. Muga atine tenang tentrem apik. Omong-omong orang larani ati nggih. Bu, senajan barang nyata kadang atine lara ya kaya nyong mau agi mlaku dalana jere wong. Yang jane atine lara. Nyong mesti orang mangkat. Pisan kala mari ketemu karo wong lolong gonjak nyekan. Ora makan yo jak kepriki makan malah
Nggih napa nggih? Atine teng mriki dandani ati nggih. Nambani ati nggih. Men atine Bu. Sing lara mari mati. Sing lara mari alhamdulillah. Yo ini ana lagu judulnya Tombo. Judulnya Tombo. Yo bareng-bareng. Telune bali ngaji oleh amplop. Pisan maning bali ngaji oleh amplop. Ampunan amplop. Tinggal berat sane. Kula ngoten mulane tukang son, kula diundang ngaji itu mbuti-mbuti kula mangkat tukang son. Kula njaluk niki teng mriki nggih. Nginjang kula teng kene pundi mriko? Kene Temanggung. Kula mangkat. Nginjang malih teng kene Banyumas, mangkat Cilacap mangkat. Kula seneng yakin bali ngaji oleh ampunan amplop. Kula mboten mikir sing penting jumlahnya. Mohon maaf bagi semuanya, saya berdiri di hadapan Anda semuanya semata-mata hanya untuk mencari dulur. Pun Bang RW, kula pun kapok lah. Pak Kades, kula jangan manggil hati lara. Kula mboten butuh jangan butuh duit apa dulur? Duit apa dulur? Orang kena bolak-balik lho, duit apa dulur? Mantep. Mantep. Orang kena bolak-balik lho, butuh duit orang butuh dulur. Lah nek jenengan hajatan, nikahan, sunatan, orang butuh dulur sing masak siapa? Catering. Jebule cerdas nggih. Yang lolong catering. Ya sarpapa nyong kalah pisan maning. Dulur apa duit? Duit. Dulur apa duit? Orang kena bolak-balik lho, dulur apa duit? Mantap. Yakin. Yang ketika mati saya gotong duit. Ambulan pemerintah pergi apa ambulan duitnya mamang. Bu, ya dulur ya semua memang mabuk butuh mabuk duit semua orang mabuk duit siang dan malam pikirin duit. Mau sekolah pakai duit, mau ke pasar pakai duit, mau pengajian pakai duit.
mabuk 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 duit siang dan malam mikirin duit dan kabeh waras alhamdulillah saat ini kula wangsul kula jengunjuk riyen monggo kali ngunjuk Pak Nggo santai mawon nggih monggo ingkang sampun telas nggih ngunjukake sarung napa kathok Bismillahirrahmanirrahim adem sari alhamdulillah rasanya dingin dan sep langsung dingin langsung segar istimewa iklan inilah minuman tanpa pacitan mohon maaf Pak Pejabat kula mboten mikir pacitan nggih kula mboten nyuwun nggih masa panitia kula mboten nyuwun pacitan nggih sepisan malih mboten critane wong sama Kalimantan nggih panitia izin matur mungkin ngen kuwo bungkus mawon pesangunan dalan orang modal Terima kasih. ya alhamdulillah pangapunten saestu niki kalijan kula matur kabar-kabar saged pinanggih malih nggih insya pindah malih bola-balik kula apa sowan mriki diparingi berkah Jawa alhamdulillah mriki tondo pilih warga masyarakat lolong uripe keturunan solih-solihah ahli ibad keluarga sakinah mawaddah warahmah bi barakatin sirilahumul fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim istighfar astaghfir